Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangan gethuk karo gedang goreng. Mondo ngantuk napa dereng? Dereng ngantuk tapi nggon njawab salam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sing rawuh kathah nggih Bu nggih. Ning sing njawab salam ora ana setengah. Padahal salam niku donga muga-muga selamat donya Kula salam sepindah melih dijawab kanthi semangat nggih. Godhong salam warnane kuning muga-muga sing semangat jawab salam ibune meteng maning. Oh gah. Kersane NU-ne rame, fatete manaan nggih. Mugi-mugi fatete tambah rame, Ibnu-ne rame, IPPN-ne rame. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadiniyah as-salihah liridaillahi ta'ala wa limaqasidina wa liqadai hajatina wa bi barakatillah fi hadal majlis wa bi hidayatillah wa bi barakati suratil fatihah syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina ni'aman katsirah wa dha'alaina tariqata ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Wassalatu wassalamu ala man fihi uswatun hasanah Sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusdah. Allahumma rzuqna ilman nafi'an amin wa amalan muttaqabbalan wa nas'alukal istiqamah wa husnal khotimah amin ya robbal alamin. Amma ba'd. Bu sakderipun dalem mlajengaken monggo donga sareng-sareng donga sholawat tausiul arzak. Mugi-mugi kula jenengan sedaya rezekine lancar, tambah solehah akhlake. Amin Allahumma. Dherekaken kula nggih Bu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin sholatan tuwassi'u biha alainal arzaq wa tuhassinu biha lanal akhlaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amin ya robbal alamin. Mugi-mugi bakdo pengajian rezekine turah-turah. Turah recehan po gelondongan. Ora recehan bae. Mugi-mugi tambah solehah bakdone pengaosan. Amin Allahumma. Hadatul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, bunyai, ustad, ustadzah, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, dalah kasepuhan desa Kali Salak. Ingkang kula jenengan cadong-cadong barokah doanipun. Wabil akhas ngomong Mbak Narmu to Mbak. Wabil akhas wonten ngarsanipun Majelis Wakil Cabang NU Kecamatan Limpung, jajaran Suriah Tanfidiyah dalah banom-banomipun. Wabil akhas wonten ngarsanipun pangemban-pangembating Projo satriyaning negari, Bapak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, nggih ingkang sapunika dipun wakili, mugi-mugi dados pemimpin ingkang amanah. Wabil khusus Pak Lurah sing luar biasa ganteng Bu nggih. Ganteng mboten? Ganteng nggih.
Mugi-mugi Pak Lurah rezekine tambah, bengkoke tambah, bojone pundi Bu Lurah. Oh, kalau ternyata Bu Lurah pun muslimat nggih. Padahal Pak Lurah sek nem ngoten. Masya Allah, ini mergo Pak Lurah ngenom apa kepriye? Mugi Pak Lurah estu panjang yuswa sehat wal afiat. Amin Allahumma. Wabil akhos wonten ngarsonipun pimpinan anak cabang muslimat, pimpinan anak cabang Fatayat NU Kecamatan Limpung, dalah banom-banomipun sedaya nggih. Ibnu IPPNU mugi-mugi istiqomah khidmah wonten Nahdlatul Ulama. Amin Allahumma. Boten supe pimpinan ranting, pimpinan anak ranting yang luar biasa khidmahnya nggih. Niki pimpinan ranting sekecamatan Limpung rawuh sedanten napa mboten? Kula absen nggih Bu nggih. Lobang pundi lobang? 2 juta sing kena nggih. Wanakersa. Oh, Wanakersa apa Wanakersa? Nggih, terus mung ragu. Masya Allah 10 juta belasan. Kali salake pundi kali salake? Oh, mergo sing duwe nggon ya rame. Nggih. Pundi melih niki? Sempu. Punggangan. Nggih, alhamdulillah raos danten nggih. Mugi-mugi khidmahe panjenengan niki dados lantaran sedaya pikantuk tiket swarga. Amin Allahumma. Ana sing khidmah kanthi tenagane, tukang opiak-opiak rawuh napa mboten? Sing tukang opiak-opiak rawuh napa mboten? Kudunge werna apa? Ungu. Kabeh tukang opiak-opiak. Nggih baik sing tukang opiak-opiak tur nariki urunan mugi-mugi istiqomah khidmah. Amin Allahumma. Bu. Klalen. Nek kalih kula passworde pripun? Lah Bu. Masya Allah muslimat Limpung mentel-mentel. Ana sing khidmah ning NU dari tingkat pimpinan anak ranting, pimpinan ranting tukang nariki urunan nggih Bu nggih. Jenengan nek nariki urunan sing ditariki kira-kira mesem napa jebut? Sing mesem rawuh mboten iki? Sing tukang jebut? Masya Allah. Wong ngendikane Pak Tanfid jare akeh tarikan nggih Bu nggih. Tapi mboten napa-napa niku khidmah bil mal. Kula njenengan khidmah teng NU kanthi bondo mugi-mugi niki dados wasilah pikantuk tiket suar. Amin Allahumma. Mangke sareng-sareng mlebu swarga nderekke para muassis Nahdlatul Amin Allahumma. Wabil akhos wonten ngarsanipun panitia ingkang sampun paringi papan pelenggahan niki panitiane sing pundi Bu? Panitiane sing pundi? Masya Allah awan bengi tak tinggali story nebek sing paduan suara latihan terus di lampu yakin ya Allah Gusti nggon ngapalna lagu ki nganti kelalen karo anak bojo Bu. Lagune sing diapalna pinten wau padus gangsal arek nyambul kelingane muslimat Indo. Niki saking luar biasane panitia awan wengi ora iso merem mboten Bu. Mugi-mugi panitiane tansah panjang yuswa sehat wal afiat. Amin Allahumma. Niki ranting kali salak berarti nggih luar biasa rantinge tur kepala desane nggih luar biasa. Pak Lurah donatur mboten? Mugi-mugi rezekine tambah-tambah nggih. Amin Allahumma. Mboten supe pemeriah suasana pada siang hari ini grup Rebana Good Hadroh niki dari dalam negeri napa luar negeri niki? Dalam negeri. Berarti diskonan kok gratis? Umume nek Rebana paling 500.000 Bu. Mugi-mugi istiqomah sholawate. Amin Allahumma. Ditambahi tambah laris. Bar saking mriki sholawatan terus, payu terus. Nggih. Diniati syiar agamane Gusti Allah. Amin Allahumma. Tak sawang-sampik vokale gantenge ora karuan nggih. Ganteng mboten Bu? Vokale wis ahli ceramah ke sholawat sareng-sareng nggih. Didoaken mugi-mugi tambah laris. Wonge barang laris. Pun laris napa dereng niki? Oh dereng payu.
Masya Allah. Iki ngerti mergo sing ceramah ya durung payu. Tapi sekedar mulai payu. Masya Allah niki luar biasa. Mugi-mugi sedaya kemawon derek keberkahan, amin Allahumma. Engkang mbah-mbah, engkang STW setengah tua, nggih sedaya pikantuk ganjaran, amin Allahumma. Bu, sedaya do sehat napa mboten niki? Mekarne mun dugi napa dereng? Oh lancar. Mugi-mugi kula jenengan tansah sehat wal afiat nggih Bu nggih. Keranten sehat niku nikmate Gusti Allah sing ageng. Kula jenengan pinaringan sehat alhamdulillah. Sehat awake, sehat pikirane, sehat atine. Nggih Bu nggih. Kathah wong awake sehat tapi pikirane ora sehat dadi wong edan. Teng mriki rawuh mboten sing edan? Tapi nek edanan bojo rawuh mboten? Mugi-mugi kanthi sehat kula jenengan saged nglampahi ibadah, amin Allahumma. Kanthi istiqomah, amin Allahumma. Amin Allahumma. Mbon ngantuk napa dereng? Salat punapa dene salam muga kula panjenengan katur kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki teng mriki panas napa adem, Bu? Panas nggih. Tak tingali ya do nggawa kipas kabeh kemenyek-menyek niki nggih. Ana sing kipase listrikan nggih. Ana sing kipase nganggo kerdus ya ana. Niki mugi-mugi sinoso cuacane panas tapi mugi-mugi manah kula jenengan adem kanthi wasilah maoso lawat, amin Allahumma. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Oh ternyata nangkana wong barang. Masya Allah melasna milu urunan ora weruh azune nyong. Niki jenengan urunan apa gratis, Bu? Hah? Gratis. Ki rejing ini ya gratis. Rebanane sound sistemnya bunyi ini. Oh. Wong lempong ke senenge gratisan nggih. Niki mugi-mugi kula jenengan kanthi sholawat adem nggih atine nggih. Amin Allahumma. Jare wau dijak mase sholawat sareng shallu ala Nabi Muhammad. Shallu Nabi Muhammad. Sholawatnya sing panjang apa pendek, Bu? Hah? Panjang. Senenge dawa-dawa. Ayo padha maca dateng Kanjeng Nabimu, mugi-mugi pikantos syafaat benjang wonten yaumul kiamat. Salam salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sareng-sareng salatullah salamullah ala yasin habibillah. Surah Nabi Muhammad. Mun adem apa sik panas? Oh panas. Berarti nek panas ketok ora tau sholawatan nggih. Padahal sholawat niku muji Kanjeng Nabi. Salat niku satunggalipun ibadah sing dilampahi karo pamer mawon tasik ditampi dening Gusti. Contone iki vokale mau ganteng-ganteng mboten, Bu? Oh nang kene rasane ganteng kabeh nggih. Sinasa selawat ana sing niate nyung men ketok gagah men dipek mantu muslimat nggih. Sinasa ana niat pamer tapi tetep ditampi dening Gusti.
niki sing jenenge ibadah mau sholawat. Berarti kula jenengan bar niki kudu seneng sholawatan nggih Bu nggih. Kira-kira nek ngempeng sholawatan apa dangdutan Bu? Dangdutan. Lah bar niki ngempinge diganti sholawatan nggih. Nggih krasane wadem matine. Amin Allahumma. Ngonek bojone akon gawe kopi diputer sing banter sholatullah. Nggih. Kersane adem kabeh. Amin Allahumma. Bu. Cek lalen, Bu. Nah, niki ngaose dangu napa sekedap nggih? Kula minggah wis jam setengah 11 nggih. Wis setengah 12. Berarti mudune jam piro, Bu? Kalih. Oh, jam kalih wis pindah geser banyu poteh nggih. Mbah mangke sekedap mbuh dangu kula jenengan sing penting niat ngaji niki golek ridane Gusti. Kula tak taklet jenengan dugi mriki bahagia napa mboten, Bu? Bahagia napa mboten? Sing mau keprusu karo bojone wonten napa kathah? Kathah. Jenengan pun pamit kalih bapak napa dereng? Sampun. Pamite jenengan napa Bu mau Bu? Ngos. Pamite saking dalem niat ngaji tapi dugi mriki ngerumpi. Wonge teko. Wonge ning ngarep apa ning mburi? Ngisor apa dhuwur? Oh dhuwur. Masyaallah nggih. Wau panjenengan sesarengan kok glodak-glodok ki jeblos apa ora nggih? Ora nggih. Kula khawatir mergo kula kan cilik nggih Bu nggih. Cilik kok gede? Oh gede. Ngarani ibunya gede masyaallah nggih. Mugi-mugi kanthi niat sing sae ngaji kula jenengan terus bahagia niki diniati syukur wonten ngarsane Gusti. Bu. Kula jenengan dugi mriki sedaya gesang ning donya panjenengan nyesel mboten Bu? Jenengan gelan apa mboten? Gelan apa gelo? Jenengan ditakdiraken Gusti Allah urip niku gelan apa mboten? Ana sing mau gelang. Banyak gelak katon sing lanang galak. Kula jenengan sedaya dipun takdiraken Gusti Allah gesang ning donya gelan apa mboten? Mboten nggih, kudu mergo kula jenengan tinakdir saking Gusti Allah teng mriki pikantuk nikmat dadi umate Kanjeng. Bu. Yu. Iki muslimate semangat kok fatete blempem. Yu. Nek Bu niku muslimat, nek yu niku fatayat. Mosok fatete ndang Bu gelem. Oh kula jene mau protes karo Pak Tanfit kok panggil ibu. Bu. Yu. Panjenengan sedaya kula jenengan dugi mriki niki sedaya niki alhamdulillah diparingi tinakdir Gusti Allah dadi umat Kanjeng. Lah niki ngeten niki diireni sing jenenge kalih Nabi Musa alaihis. Bu. Nabi Musa jenengan ngertos napa mboten? Mun nate panggih napa dereng? Mun gadah weane napa dereng? Dereng. Dadi Nabi Musa maturna Gusti Allah, Gusti. Mergo ning Nabi Musa niku kitabe napa Bu? Diparing kitab apa Bu? Kitab apa? Taurat. Mergo ning kitab Taurat Gusti ana sing ngendikaken mangke ana umat sing bakal mlebu swarga. Apa kuwi umatku apa ora? Jabe Gusti Allah ora iku umate nabimu. Pramila kula njenengan gesang ning donya ditinakdiraken dadi umate Kanjeng Nabi alhamdulillah. Kudu bahagia, aja sumeh nggih Bu nggih. Kudu sumeh aja plengas. Plerak. Sing tukang juwas-juwis rawuh. Wong endi kowe Bu? Lempung. Nggih. Dadi ngapunten niku kula jenengan diireni kalih Nabi Musa, nggih. Kok iso ana umat sing mangke bakal mlebu swarga? Amin Allahumma. Bar ngoten Nabi Musa tanglet meleh ning Gusti Allah. Duh Gusti mangke ke ana umat sing dongane niku mandi diijabah kalih panjenengan niku umatku tah. Jawabane Gusti Allah pripun Bu? Boten niku umate Kanjeng Nabi alhamdulillah. Pramila kula njenengan kudu seneng donga aja bosen
donga ngapunten kula tak tanglet jenengan setiap hari le donga kare leh ngomel kathah pundi kula jenengan ditinakdhaken dadi umat Kanjeng Nabi dongane niku mandi cepet diijabah dening Gusti Allah. Bu saking irine meneh Nabi Musa lajeng matur meneh ning Gusti Allah, Gusti nek ngono nyong tak dadi umate Nabi Muhammad. Jabane Gusti Allah niku ora iso. Ora iso apa ora bisa? Ora bisa. Tapi diparingi anugerah kalih Gusti Allah, Nabi Musa iso matur langsung nang Gusti. Wa kallamallahu Musa taklima. Lah niki kula jenengan alhamdulillah sedaya dadi umate Kanjeng Nabi kudu bahagia dalam kondisi apapun kula jenengan bahagia duwe duit seneng orang duwe duit jenengan nek duwe duit 2.000 nggih kalih 2 juta milih pundi Bu? Tapi nek 2 juta mlebu neraka gelem ora Bu? 2 juta tapi wis warga iki jenenge kenyang Bu. Nggih mugi-mugi kula jenengan sedaya bahagiane niki mensyukuri nikmate Gusti Allah dadi umate Kanjeng. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lanjut mboten niki? Lanjut mboten niki? Lanjut nggih. Los dugi jam kalih wae nggih. Los nggih. Lajeng kula jenengan alhamdulillah siang punika dugi mriki niki ikraman wa ta'diman mlebet wulan Dulqa orang ngandel nek wong lemong dul kaidah ora dul qada tapi dul kaidah kula jenengan ikraman wa ta'diman mergo wulan Dulqa'dah niki salah setunggalipun wulan sing dimulyake Gusti mergo ana 4 wulan sing dimulyake sepindah wulan apa? Wulan apa? Oke tak takoni kabeh wulan sing mulya ora ngerti nyok tak takon iki saiki brambang sekilo pinten Bu? 30. Oh ngerti takoni bulan sing dimulyake orang ngerti nek sekilo brambang ki wong lempung. Sepindah wulan Dulqa Dulhi Muhar sing terakhir wulan Rejab. Lah wulan Dulqa'dah niki wulan sing dipun mulyake dening Gusti Allah. Kula jenengan kelampahi kesaenan ganjaran yang ditikelake alhamdulillah. Panjenengan teng mriki pengaosan anjang sana anjang sini nggih muter-muter ning wulan Dulqa'dah insyaallah pikantuk ganjaran. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngaji iku angsalkan biasa kula nek nglimpunge jajan te vokal-vokal langgar niku angsal ilmu angsal berkah pasal dulu alhamdulillah sedaya rawuh saking lobang pojok dhuwur dubungi ngisor sempu nggih pundi melih niki Polimpung limpunge terus pundi melih Danerje rawuh mboten pundi melih pundi niku Bu? Oh Rawasari nyekelingan yang soalnya gawa undangan gue ranteng Rawasari gue. Ya alhamdulillah niki ranteng kali salak niku luar biasa memfasilitasi kula niki kula ngaji teng mriki sekalian undang-undang ceritane ulem niki tanggal pinten Bu? 10 Mei pas mangke kula akate 10 Juni nggih. Didongake nggih Bu Ibu nggih. Rawuh danten nggih. Kene sing rawuh pinten ewu niki? 2000 gawe srek 2000 nek wis sing nyumbang 100.000-an pire pernah. Masyaallah nggih. Mboten kula mboten mikir sumbangan sing penting panjenengan katuran rawuh mangke tanggal 10 nggih Bu nggih. Wau kula mau nyerat iki sekalian ulem-ulem mboten napa-napa nggih. Heeh. Wau ranting amung rogu mau tak paringi. Ranting Rawasari mau tak tulis. Kali salah yo tak paringi. Wono kersa tapi sing tunggale nek sing ajeng nyuwun kula beto undangan kosong. Masyaallah nggih. Kula remen estu dugi mriki bahagia niki ini dalam rangka apa kula jenengan niki pikantuk seduluran sing waune mboten nate kepanggih mau jare Pak Tanfet yo jare gorong kenal yo mugi-mugi bar niki Pak Ali Sodikin tambah kenal nggih mangke diundangi teng MWC yo ora apa-apa amin Allahumma diundang kon ngapa pernah yo kon ngaji
Nggih mugi-mugi kula jenengan sedaya pikantos duluran sekabehane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Fatayat limpung istiqomah selapanan mboten niki. Kan tiap ahad pae nggih. Mugi-mugi Gusti Allah paring keberkahan. Mugi-mugi Gusti Allah paring mugi-mugi berkah. Bila langsung dibuka undangane iki nggih. Berkah mugi-mugi ziyadatul khair, tambah bagus amin Allahumma. Bagus rezekine amin Allahumma. Bagus keluar gane amin Allahumma. Wis engko pikir mburi uleme usah dibukai. Masyaallah nggih. Nggih estu dongake nggih. Nggih mangke yo iki tak dundang ora apa-apa gratis mau bayar mangke. Oh bayar. Ngeprok iki jenenge masyaallah nggih. Dados mangke estu niki nggih Bu nggih mangke katuran rawuh mriku tanggal pinten Bu? Ya rawuh aja tanggal 11, rawuh saurunge tanggal 10. Ndak ganggu nyong akad mangke nggih. Dados ulem niku awet tanggal 3 sampai tanggal 9. Nggih, monggo jenengan rawuh tanggal pinten monggo terbuka lebar. Tapi nek ora nang omah bat nyok isih tinggal ngaji. Nggih. Mergo kula ngaji sampai tanggal gangsal nggih. Salam Nabi Muhammad. Kembali meleh kula jenengan teng mriki wulan Dzulqa'dah punika monggo sesarengan kula jenengan ngangen-ngangen wasiate Kanjeng Nabi nitipi wasiat umatku ya umati nggih kon ngiling-ngiling napa sing jenenge as-shalah napa Bu jenengan nek ken salat kalih ken blenji milih pundi Bu blenji nek ken salat ning masjid 5 wektu karo kon baturi bojone milih pundi Bu baturi bojone Masya Allah dieling-eling kula jenengan pikantuk wasiat saya jenenge salat punika dados solusi kehidupan kula jenengan mesti nek nyuwun kalih Gusti Allah niku pasolat nggih mboten lagi rezekine seret salate kendel apa mboten lagi pengen tuku mobil salate kendel apa mboten nek lagi duwe masalah mesti donga nang Gusti Allah karo bar salat niku wasiate Kanjeng Nabi kula jenengan kon jaga Bu salat niku bahasa Arab bahasa kali salake ndonga as-sholatu hiya ad-du'a salat niku ndonga dadi setiap gerakan salat niku kula jenengan sebenere ndonga kalih Gusti teng mriki sing tukang migrain kathah napa mboten sing tukang mumet kathah napa mboten oh kathah sing tukang ngelu wonten napa mboten sing tukang boyoken wonten napa mboten niki sing tukang ngelu tukang boyoken kula jenengan salat kanthi khusyuk insyaallah mari amin Allahumma mergo setiap sujud kula jenengan niku oksigen niku lari ke kepala nggih niku sing biasane mumet cekut-cekut insyaallah mari amin Allahumma sing biasane boyoken nggih wonge rawuh mboten niki muslimat biasanya nggih mergo muslimat kan balunge balung nek Fatih kan STW setengah tua nggih dadi balunge sing rada mending alhamdulillah niki sing boyoken kanthi wasilah salat rukuk iso nambani boyo jenengan duwe boyok sehat niku seneng mboten Bu seneng lho nek lagi ngempeng boyoken rasane ora karuan nggih Bu nggih arek njojong petik nek mriki petik pinten kilo 5 kilo oh kalih kilo njujung petik 2 kilo nek boyoken nikmat napa mboten pramila kula jenengan iki salat niki dadi wasilah setunggal olahraga nggih nomor kalih nggih mboten supe kula jenengan niki donga napa donga niki wasiate kanjeng wa mamalkat saimanukum kula jenengan sedaya disuwun niku ngapunten berlaku apik karo wong lemah nek ana wong randu niki sing randu rawuh mboten niki sing randu paling tuwa wonten mboten niki sing 80 tahun wonten mboten cobi sing 80 tahun ngacong nggih jenengan purun hadiah mboten Mbah mriki Mbah 80 tahun mriki tak paringi hadiah mriki sing paling nom tuwuh 80 tahun
mriki Mbah, mriki, mriki. Masya Allah, mriki. Mriki Mbah, majeng Mbah. Nggih, kali niki setunggal mboten napa-napa. Wah, maju kabeh nyontekor iki. Wis ora apa-apa, wis ora apa-apa, yo. Heeh. Monggo Mbah mriki Mbah, ya Allah Gusti, Masya Allah. Wis akeh ora karuan nggih Bu nggih, ora apa-apa, ora apa-apa. Niki teng ngandhap napa nginggil? Ngandhap mawon nggih, kula sing tak mandhap nggih. Nggih, Masya Allah. Nggih. Mbak. Oh nggih, nggih, nggih. Monggo, monggo, monggo. Nggih, majeng. Nggih. Majenge mriko Mbah. Monggo. Nggih, Masya Allah. Paring asma Mbah sinten niki? Khadijah. Khadijah. Saking pundi daleme? Mriki. Kula Mojo. Oh, Mojo. Mojo niku ranting pundi? Pungangan. Nggih. Yuswa pinten Mbah? Umure pinten? Yuswa pinten? Mpun kathah nggih. Anggap mawon pinten pernah pantesen niki 17. Pinten? Yo kirang langkung 80 nggih. Lah niki asmane sinten, paring asma sinten Mbah? Soiyah. Nggih, saking pundi Mbah Soiyah? Pagotan. Pagotan, ranting pundi Pagotan? Pungangan. Oh, kali salah. Nggih, nggih, nggih. Yuswa pinten Mbah? Kula Nggih. 8 dosa. 8 dosa nggih, wis dianggap semono mergo mbiyen KTP-ne ical. Nggih, ngapunten, paring asma sinten Mbah? Mbah Muslimah. Oh, Mbah Mesma. Kunduripun pundi Mbah? Pagotan. Oh, Pagotan, kali salah. Oh nggih. Nggih, sami niki Pagotan. Paring asma sinten Mbah? Nggih. Bu Supiah, nggih. Niki yuswa pinten Mbah? Yuswa pinten? Umure Nggih. 108 dosa. Berarti ngluwihi NU iki Bu. Masya Allah nggih. Yuswa pinten Mbah? kula 8 dosa gangsal. Simbah paring asma sinten? Ngatmi, kunduripun pundi? Tinembang niku berarti tumute pundi? Oh, Sidomulyo. Nggih. Yuswa pinten Mbah? 8 gangsal. Nggih. Sing dereng sinten niki? Mbah niki paring asma sinten? Mar Yami. Nggih. Yuswa pinten? kula pitu. Nggih, pitu-pitu. Nggih. Pundure saking pundi? Kula saking Blimbing. Om Blimbing. Blimbing niku pundi? Oh, Sidomulyo. Nggih. Paring asma Mbah sinten? Mbah Casmina. Kundure saking pundi? Oh, kali salah mriki. Ngebong. Oh, nggih, nggih, nggih. Yuswa pinten? Oh, kelalen nggih, Masya Allah. Nikilah muslimat sejati niki sahabat Faidat kedah tiru nggih. Saking Pagotan, saking Tinembang, saking Blimbing pun sepuh dilampu ninggal putu. Oh, buyut. Masya Allah, pun buyut Mbah. Masya Allah, niki estu niki NU sejati, mugi-mugi niki keberkahan teng NU, amin Allahumma. Ngapunten Mas, nyuwun tolong. Iki rodok tekor Bu. Nggih kula bejo mulya donya akhirat nggih Mbah nggih. Panjenengan sing Masya Allah istiqomah teng NU estu mugi-mugi kula ketularan semangate nggih.
Kula sing cah enom mawon kadang rasane pengen dolan terus nggih. Kula isin kalih panjenengan sing semangatnya luar biasa, mugi-mugi dalem ketularan estu nggih. Nggih matur suwun saged kembali ke tempat, mugi-mugi panjenengan tambah istiqomah melih ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Nggih. Oh nggih, nggih. Nggih Mbah, nggih. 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 Atos-atos nggih Mbah nggih. Matur suwun. Niki bukti NU niku barokai, nggih Bu nggih. Anane NU niku barokai, paringi keberkahan kula jenengan, berkah keluargane. Amin Allahumma. Sampai sepuh mawon tasih loyal, tasih istiqomah teng iki wong lemu ngos-ngosen. Insyaallah Bu. Bu. Nen sampun kula jenengan teng NU nguri-nguri tradisi NU, istiqomah ngaji nang NU niki pun istiqomah nguri-nguri tradisine Kanjeng. Mergo Kanjeng Nabi dawuh halaku umati fi syai'aini. Mangke ana umate Kanjeng Nabi loro sing rusak, sepindah sing tarkil ilmi, wong sing ninggal kon ngaji wegah nggih, dijak ngaji wegah niki dadi umat sing rusak. Tapi kula jenengan alhamdulillah dugi mriki tasih nguri-nguri tradisine Kanjeng. Lajeng wonten kitab Bidayatul Hidayah niku dipun ngendikaaken sak sampunipun kula jenengan sedaya nglampahi salat sampun apik bagusi wong-wong sing lemah, randu kaya randu napa mboten? Randu nggih, mun bagusi randu sedaya kula jenengan eling-eling setunggal al istighalu bil ilmi an-nafi'. Kula jenengan kon menyibukkan diri kanthi ilmu sing manfaat, kanthi napa ta'alluman wa ta'liman, kanthi ngaji lan ngajar. Bu, kula yakin teng mriki rata-rata wonten sing guru madin nggih, guru madin, guru majelis taklim niki dalam rangka kula jenengan menyibukkan diri nggih kanthi ilmu. Ana sing ngaji kupe nggih selapanan teng masjid-masjid, teng musala-musala. Wonten sing ngasta mulang cah TPQ nggih, mulang cah madin, mulang SD, SMP niki kula jenengan dalam rangka nderek Kanjeng. Dijak ngaji wegah nyambut gawe lali ibadah, najan bondone kata yen uripe ora ber. Dijak ngaji wegah nyambut gawe lali ibadah, najan bondone kata yen uripe ora ber. Najan bondone kata yen uripe ora berkah. Sholli wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man qad wahada. Nabi Muhammad niki sing jenenge kula jenengan menyibukkan diri dengan ilmu. Wis pokoke ana selapanan mangkat anjang sana anjang sini mangkat, wis niki kula jenengan menyibukkan diri dengan ilmu nggih. Nomor kalih kula jenengan al istighalu bitu'ai wa tasbihi wa dzikri. Nomor kalih kula jenengan nyibukkan diri karo sing jenenge donga, dzikir lan maca tasbih. Nggih Bu nggih. Kula jenengan senenge wiridan nggih. Wira-wiri kaya wong. Wah, kuwi wong lempung. Wiridan niku nggih kula jenengan donga dzikir. Ana sing dzikirane kanthi maos Al-Qur'an, ana sing dzikirane maos
lawat, ana sing istighfar nggih, ana sing tahlil. Niku kula jenengan menyibukkan diri kanthi perkawis sing sae, insyaallah kula jenengan selamat donya akhirate. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jenengan wong wedok kudu duwe zikiran, kudu duwe cekelan. Jenengan cekelane napa, Bu? Turu greyap-greyap, lagi masak sing diulek, lagi macul sing digegem, lagi pengajian gawane. Berarti dikirane apa, Bu? Ngaku dewek. Bidzikri wa tasbihi wa du'a, kula jenengan disibukkan kati zikir nggih. Sing seneng maca sholawat karo nyambel sallallahu alaihi. Nek ana meneh nyung senenge istighfar, Bu, mergo nyung akeh dosane, ya ora apa-apa. Niku dalam rangka njaluk ngapunten kalih Gusti. Alhamdulillah. Ternyata diparingi lisan sing ahli zikir, niku kula jenengan niki kabeh nikmat saking Gusti. Pramila nek wudu donga ketika berkumur dongane pinten, Bu? Pripun, Bu? Allahumma aini iki ora apal karo putune. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni kabeh ora fatihah muslimat. Niki mugi-mugi kula jenengan lisane terus berzikir eling kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Kira-kira nek kesandung jenengan niku biasanya misuh apa dikiran? Hah? Oh dikir nggih. Oh dikir. Nah ahli dikir mesti latah dikir. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lajeng nomor 3 al istighalu lin naf'i lil ghairi. Kula jenengan nomor 3 menyibukkan diri paring manfaat karo wong liyu. Nggih Bu nggih. Manfaat kanthi tenagane alhamdulillah. Contone tanggane hajatan panjenengan rewang mboten? Nek rewang niku dibayar napa mboten? Mboten, gratis nggih. Tapi kan diparingi pelas, Bu nggih. Nek mriki nek rewang diparingi napa, Bu? Hah? Sabun. Oh, paringine sabun jare. Nek kali salak paringine napa nek mriki? Hah? Gaji. Nggih. Niki paringi Masya Allah manfaat karo wong liya niki dalam rangka nderekke Kanjeng. Soale nyong ke ora bisa ngaji, Bu. Nyong ora kober ngaji, minimal ora kober ngaji kudu seneng ndonga. Nyong ora bisa ndonga, Bu. Beroh rasane ke atine ke kempranyas, minimal iso manfaat kanggo wong liya nggih. Tanggane hajatan rewang nggih Bu nggih. Tanggane kapesan derek hormat derek ngramut nggih Bu nggih. Ngapunten nek mriki panjenengan seneng duit napa mboten? Nek kan milih dulur karo duit milih pundi? Hah? Nek duit karo dulur milih pundi? Duit. Jenengan mangke kundur wonten ngarsane Gusti Allah sing mikul ya duit, Bu. Sing tahlilan ya duit. Sing nyatos ya duit. Kan butuh lagi Masya Allah. Lagi mugi-mugi kula njenengan saged ngapiki dulur tangga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nomor sekawan al istighalu bil amali li nafsihi wa iyalihi. Nomor sekawan kula jenengan disibukkan diri pados maisyah kanggo awake lan keluar. Panjenengan sing tasih tandur-tandur diniati ngibadah nggih kanggo wong tuwa loro sing duwe wong tuwa, kanggo anak-anak, kanggo keluargane niki nderekke Kanjeng. Ana meneh Bu nyong ki kerjane ki anane wira-wiri tok. Dadi apa? Sales. Niku nggih ngibadah marang Gusti Allah. Panjenengan dados napa mawon? Ana sing kerjane dados penghibur napa mboten, Bu? Hah? Penghibur keluarga maksudnya kok penghibur jenengan iso udon. Penghibur keluarga Mas dadi ibu rumah tangga. Lho ibu rumah tangga iku penghibur rumah tangga. Anane sing masak bapak apa ibu? Berarti penghibur apa ora? Sing ngombahi bapak apa ibu? Ibu. Berarti ibu-ibu penghibur rumah
tangga alhamdulillah niku sedaya diganjar dening Gusti. Ya, mumpung niki ning wulan Dzulqa'dah ngatah-ngatahi hiburan nggih Bu nggih. Nyenengke bojo, nyenengke keluargane. Kira-kira jenengan nek teng dalem niku seneng napa sumpek, Bu? Jenengan nek teng dalem seneng apa sumpek? Kira-kira nek anjang sana niku bebas kaya manuk diculke apa kangen ngomah? Manuk diburge. Nggih mugi-mugi kula jenengan seneng nglampahi ibadah fi ayi makan. Nggih, teng pundi mawon tempate diniati ngibadah. Teng NU yo ngibadah. Alhamdulillah. Mugi-mugi kula jenengan dados wasilah tiang-tiang ingkang minal katutin apa Bu? Minal katutin katut paling ulama-ulama muassis Nahdlatul Ulama katut mlebu swarga amin. Katut kecukupan amin. Katut keberkahan amin Allahumma. Allahumma kondeset semangat kondeset Allahumma cukupono luberono beras akeh duwe anak akeh bojo soleh seneng nemen bojo akeh kena sing bojo akeh Pak Tanfit nggih pantes jenengan mosok poliandri ora kena. Pak Tanfit bojone pinten Pak Tanfit? Hah? Oh setunggal rencana nambah mboten Pak Tanfit? Oh mboten. Berarti Pak Tanfit ini bagian dari ISIS. Ikatan suami takut istri. Tapi mboten iki dalam rangka setia. Setia wong NU niku latihan setia mulai dari jiwa khidmahnya niku loyal. Saking kecil dari Ibnu PPNU sampai tua sampai NU jadi Suriah Tanfidiyah nggih niki tasih loyal niki dari setia. Lah ibu-ibu nggih latihan setia teng NU nggih ampun ngantos nek pas ana urunan ora mangkat, nek pas ana berkat malah wonge teko. Nek wayah tahlilan mangkat nggih. Muludan mergo oleh tapi nek kon anjang sana halang kok ditariki. Tapi insyaallah mboten nggih. Kula jenengan mboten namung berkat niku nyoto. Kula jenengan paling didhahar langsung telas. Tapi sing paling penting kula jenengan derek keberkahan. Berkah niku luar biasa. Mungkin panjenengan sakniki dereng weruh berkah iku wujude kaya apa. Tapi berkah niku iso wae panjenengan saiki sing nandur kanthi wasilah seneng selapanan, seneng anjang sana, mangke putra putri wayahe sing nikmat. Alhamdulillah. Jenengan nek nyawang kula pernah uripe ayem napa mboten Bu? Ayem. Oh mboten. Nggih. Ayem. Tapi ngapunten ayeme kula niku mboten mergo kula sing semangat sing hebat mboten niki mergo mbah-mbah kula sing tirakat nggih Bu nggih. Lah kula jenengan teng mriki menyibukkan diri kanthi ilmu nggih ngapiki tanggane diniati goleke barokah anak putu. Mugi-mugi niki wasilah ngeten niki dicukupi kabeh amin Allahumma. Amin Allahumma. Keluargane yo nderek dicukupi, anake ayem tentrem amin Allahumma. Mergo gesang ning donya kan sing pengen mesti bagian donya akhirat nggih. Nggih. Jenengan pengen bagian donya akhirat mboten Bu? Pengen apa mboten? Saking pengene wau kula jenengan pun didongaaken karo Mas Vokal sing ganteng di mau ya. Oh iki ya, heeh. Donga sapu jagat ganteng mboten Bu? Wis payu kurang Mas? Tak doake mugi-mugi bojone suwolihah. Amin. Kaya nyong ora? Oh nggih. Untung nyong ana sing duwe Bu. Masyaallah. Oh pamer sithik pamer. Ya ora pamer iki jenenge wa amma bi ni'mati rabbika. Nek duwe nikmat Gusti Allah critakno. Nggih, critakno ku untuk tahadus bin nikmah. Nggih Bu nggih. Lah niki masyaallah kula jenengan mau diwarai donga Rabbana atina hasanah wa fil waqina benar amin Allahumma. Niki ya Allah Gusti mugi-mugi fid dunya hasanah wa fil akhirati niki wonten sing asmane hasanah mboten? Hah?
Pundi? Masa niki. Lah niki kula jenengan niki njaluk nang Gusti Allah mugi-mugi donyane apik akhirate amin Allahumma. Insyaallah kok seneng ngaji wis minimal seneng ngaji, mudeng ora mudeng insyaallah dadi slamete amin Allahumma. Kraton kula jenengan gesang ning donya kabeh butuh ilmu kabeh diilmuni nggih Bu nggih. Karo tanggane ya diilmuni. Ngapunten teng mriki niku Lempong niku desa napa kota? Lempong niku desa napa kota? Oh kota kan sawah. Lempong niku desa. Tradisi sosialnya tinggi nggih mboten? Mau tasih usum rewang dan lain sebagainya. Ese usum tuwi-tuwi nggih Bu nggih. Lah niku kabeh niku muamalah bainan nas niku butuh ilmu. Ora kena plengas. Ngapunten kula wau saking mriko nggih. Kula mlampah saking mriko tak lirik ana ibu-ibu sing plerak. Lah kira ya ana sing ngrasani lha iya wong bunyi-bunyi asu kok mambune parem. Mergo kula wau tak dereng iduki mriki kula bar kerokan karo pijetan dokon bayi. Nggon pijetan ndok IPA. Kaya wong manak Bu. Kula lewat wih ayu-ayune ayu mambune parem. Masyaallah. Mending nek mambu parem lah nek muslimat mambune PPO karo fresh. Nek STW Fatayat mambune ya rada-rada ana wangine sithik tapi sinoso ana minyak kayu putih. Minyak telon mergo esih nyusoni anake. Nggih. Tapi nek Ibnu PPNU mambune nggih wangi-wangi urung mikir anak. Tapi nek Fatayat Muslimat rata-rata mambete nggih. Ngoten telon minyak kayu putih tapi mboten napa-napa. Mambete panjenengan minyak-minyak aromaterapi niki bukti panjenengan berarti awake kanggo ibadah marang Gusti Allah. Amin Allahumma. Momong anak yo wah niki sing Fatayat anak-anake disimpe napa mboten niki? Simpe. Panjenengan nyimpe dinete khidmah teng NU ngibadah marang Gusti. Kadang istilah lha iya Fatayat ayu-ayu kae nganggone jas apik-apik tapi anake ditelantarke. Biasanya ibu-ibu sing julid ngeten niku wonten apa kathah? Oh kathah nggih. Mergo kabeh menungso kabeh diuji, ana sing diuji ekonomine, ana sing diuji tanggane mergo kabeh ujian. Tapi kula jenengan insyaallah kapan kelampai napa lillahi taala insyaallah sedaya diganjar dening Gusti Allah. Biarlah orang lain berkata apa yang penting kula jenengan diniati nawaitu ta'alluma linaili ridallahi wa izalatil jahli an nafsi wa ghairi wali ihya idini wali syukrini biniyatin sadiqati ma'atawak. Kula jenengan teng pundi mawon diniati golek ridane Gusti Allah. Ngaji teng pundi mawon, ngaji kuping karo wong lanang karo wong wadon nggih, karo cah cilik cah gedhe wong tuwa wong enom kabeh diniati golek ridane Gusti. Bu lanjut napa mboten niki? Lanjut napa mboten? Lanjut niki seneke mun telas napa dereng? Oh telas. Ojo 2000 wis telas kabeh Bu. Tapi mboten napa-napa. Nek telas berarti nandhakaken seneke enak. Amin Allahumma. Enak napa mboten? Iki isine apa seneke? Hah? Risol. Berarti risole winu. Alhamdulillah. Nek senek telas niku sing gawe seneng Bu. Tapi nek seneke ditinggal siji nglendir-nglendir ya ora seneng. Mergo niku nggih nyak-nyak ke maka nan mubadirah ke maka nan niku bagian dari bolone set. Jenengan bolone setan apa bolone sinten Bu? Hah? Bolone nek bolone punyai. Nggih mugi-mugi kula jenengan nggih rawuh teng mriki estu kula jenengan pikantuk ridane Gusti. Amin Allahumma. Mangke kundur saking mriki sing waune tasih galak karo bojone mugi bar niki tambah sholihah. Ora tambah galak nggih. Sing dadi ibu-ibu cerewet mugi-mugi dados umian mutarabiyatan ibu sing mendidik. Wau Pak Camat ngendikaken ayolah minimal orang-orang Limpung harus berpendidikan. Berpendidikan niku mboten harus sing napa titele SSMMM
dokter profesor boten, sing penting minimal kula jenengan alimun li nafsih wa alimun li ghairi, alim kanggo awake dhewe lan wong liya nggih, duwe ilmu di ngamalake nggih Bu nggih. Bu glendengi niku dosa napa mboten? Tapi kira-kira kula jenengan sering nglampahi napa mboten? Oh sering nggih. Lah niku nek dadi wong pinter, wong sing ngalim niku mboten sing hafal 1000 kitab mboten. Sing apal Quran nggih mboten, tapi wong alim niku yang tutur katanya dan perilakunya niku bagus. Niku sesuai, ngerti dosa ya ora dilampahi, ngerti ganjaran ya niki panjenengan nek wungu jam pinten, Bu? Bangunnya jam berapa? Jam 3, tapi nguyuh tok Bu, tur maning jenenge nglilir nggih. Ngerti jam 3 kuwi waktu sing mustajabah, nyolatke kanggo ndongake anak-anak nggih, salat tahajud ndongake anak-anak. Jenengan pengen anak soleh-soleh mboten Bu? Pengen apa mboten? Pengen anak sing soleh-soleh wong tuane kudu ahli ndongake nggih. Bar tangi turu kira-kira panjenengan sing dipikir wasuhan napa donga ning Gusti Allah? Nguras? Oh beras. Ngoseh beras, Masya Allah. Mugi-mugi niki kula njenengan estu dados piyantu-piyantu ingkang mengamalkan ilmu ingkang sampun gadah. Amin Allahumma. Sing ngerti dosa dihindari, nek ngerti ganjaran dilampahi, insyaallah dadi piyantu-piyantu ingkang saleh, salehah, muslihah, solihatun lin nafsi wa solihatun li ghairi. Amin Allahumma. Alimun lin nafsi wa alimun li ghairihi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bu nggih, jenengan pengen dadi wong apik mboten? Pengen wong apik mboten? Ternyata nek pengen dadi wong apik, dadi muhsin muhsinat iku dadi wong sing didemeni kalih Gusti. Wallahu yuhibbul muhsinin, dadi wong sing apik. Tapi nek wong sing apik niku angel napa mboten? Angel napa mboten? Nek delok wong sing apik niku mboten apik wajahe, tapi apik atine. Jenengan nek weruh tanggane gelange krimzing jenengan seneng apa sedih? Seneng apa sedih? Seneng julid. Nggih, Masya Allah. Lah niki sing didandani pertama, sing didandani atine nggih Bu nggih, dituntun kanthi lafaz la ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasul wadil amin. Lanang wadon padha ngaji, ra gelem ngaji awake apa? Rugi lu sing semangat, rugi donya ra dadi rugi akhirat bakal cilaka apa disiksa? Ya padha bae cilaka kok disiksa. Salatullah ala toha rasulillah bakale mati aji bakale mati mancing iwa nang segara nyuwunake pangan la ilaha al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wadil amin la ilaha illallah
Nabi Muhammad. Mugi-mugi kanthi wasilah ngaos kula jenengan aji nggih, aji donyane aji akhirate. Amin Allahumma. Mugi-mugi dipun suwunake pangapura. Lah teng mriki niki rawuh sing jenenge malaikat sing goleki menungso ning majelis taklim. Mugi-mugi kula jenengan disuwunake ing pangapura kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Mugi-mugi di ngapunten dosane. Amin Allahumma. Mugi-mugi ditambahi rezekine. Amin Allahumma. Pinaringan ilmu ingkang manfaati barok rezekine kathah turah-turah kagem ziarah Mekah Madinah. Bar ziarah Mekah Madinah turah kagem tumbas sawah. Bar tumbas sawah turah kagem bangun omah. Bar bangun omah turah kagem tumbas mobil mewah. Bar tumbas mobil mewah turah kagem tumbas gelang sing kathah. Amin Allahumma. Putrane soleh solehah min ahli ibadah min ahli bekti datang tiang sepah. Amin Allahumma. Min ahli jannah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kula jenengan dosane di ngapura nggih, hajat-hajate sedaya dikabul dening Gusti Allah. Ingkang tasih tandur diparingi sehat, ingkang tasih ngempeng boyoke sehat, ingkang tasih sadean diparingi laris, sing tasih usaha napa mawon diparingi lancar, sing durung entuk jodoh pinaringan jodoh, ing dereng kagungan putra diparingi putra, ingkang dereng kagungan wayah diparingi wayah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kados sampeyan kula mboten saged matur kathah-kathah nggih Bu nggih. Arem-arem godhong pring mangke nek kurang marem gampil ngundang. Kapok napa mboten? Oh kapok ya wis ora apa-apa. Sing penting kula jenengan diniati sowan dhateng panjenengan estu niki namung ngestokake dawuh mugi-mugi kula jenengan dados peseduluran ila yaumil qiyamah dumugi swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Nggih monggo sakdereng mudahan tutup donga sareng-sareng nggih mugi-mugi kula jenengan estu napa mawon hajate dipun ijabah dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Amin ya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد النعيم حمد يوافي نعم مزيده يا رب الحمد كما ينبغي سلطانك اللهم بارك لنا في رزقنا وبارك لنا في علمنا وبارك لنا في الدين والدنيا والآخرة اللهم حسن مقاصدنا في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا إماما اللهم اجعلنا وأولادنا وأزواجنا وذريتنا وتلاميذنا خصوصا الذين يقيمون العلم في هذه القرية kali salak wana khususan Ranteng kali salak wana khususan PAC Muslimat Fatayat Kecamatan Limpung wana khususan sedaya Fatayat Muslimat sekecamatan Limpung min ahlil ilmi wa min ahlil khair wa min ahlil Quran wa min ibadika sholihin wa la taj'alna min syarri wa dhurriyyatin syaqadir Allahumma ij'alna min sayyidina Muhammad Allahumma sholli min sayyidina Muhammad Allahumma arhamhu min sayyidina Muhammad Allahumma akrim min sayyidina Muhammad Allahumma ighfir lana dhunubana wa lidil haqq rabbana syikhra rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah Allahumma taqabbal minna tu'ina shmarudana warhamna wa qudi haji birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ya muyassir yassir ya mudabbir dabbir ya musahil sahil sahil ala kulli ajal min masyadir wa sallallahu ala sayyidina Muhammad bi fadli subhana rabbil izzati ma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin Min ya Allah ya Rabbal Alamin Barakatil Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين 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 استجدت أن اللهم لنا بالإيمان واغفر لنا بالإسلام واغفر لنا بالخير واغفر لنا بالخاتم السادة واغفر لله رب العالمين mbok pilih wonten kelinta-kelintunipun anggen model matur dalam nyunaken pamputan nggih Bu nggih detik ini, menit ini, jam ini, hari ini di sini kula jenengan 00 deal. 00 deal. Kok makanya jenengan kundur ngerasani kula, nglendengi kula niku mun tanggung jenengan deal.
Alhamdulillah ada mikulon jeneng kosong ihdinas siratal mustaqim wallal muwaffiq ila thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.